pandemi COVID-19 nyebar, ora peduli ning ngendi wae. Aku ora nyono, tak angen-angen wiwit biyen, pengen balik kampung kelahiran, eling bebaya virus corona. Mula kanca kabeh wis ra usah mikir, mula kanca kabeh wis ning kene wae. Kudu nganggo masker, kadang mudik, kudu karantina, mudik malah jadi susah. Lebaran ning kene wae, pangapunten Bapak Simbo, Kang Mas ugi Mbak Yu, sorry adik lan sedulur, aku kudu ning omah wae. Kanca kabeh wis ra usah mikir, mula kanca kabeh wis ning kene wae. Kudu nganggo